Klerilir tandure Kikuk barang itu lho. Ora, aku tegese hari ini maksimal ngono Mas. Lah ya kaya maksimal terus. Aku tenan ngerti sampean karo alah ya Allah, eling nom-nomanku biyen. Alah kemiren kowe. Cek kemiren nyapa to? Lah aduh no jangkauanmu ya aduh. Aduh piye? Lho Mas Akbar nika normal kok. Lho. Lah sampean iki manusia gak urut e. Lho. Iki ngece wong Mas. Ora ngece Mas Dodok ora normal. Kasunyatan. Kenyataannya piye Mas? Lho nek wong normal niku kepala, gulu, awak, sikil. Sikil. Lah nek Mas Dodok? Lah niki bar kepala bablas awak gulune ra enek kok. Kudune nganggo gulu nggih pantes-pantesan. Mas, sampean nyawang tenanan Mas. Lha iki gak gulu, Iki iki gak ketaran. ketara ki opo kok ketara lho ketara. Kaya pantes-pantesan tok. Pantes-pantesan wong ki yo Nek duwe gulu diceluk penak celun. Met komet. Dalem. Oh, ya aku yo padha. Ora. Piye? Dok. Dalem. Lah kok awake katut dok. Iso kowe muter ya. Gak dadak. Dalem. Sepurane. Ya apa? Kakean gaji. Ya Wis kuwi omonganmu sing cetha nyanyi ora pas lho. Nggih. Mbaya iki enek bintang tamune. Pripun, Sing diantu-antu nggih niki. Nggih. Mulane mbaya dijengkarne. Nggih. Mboten napa-napa Mas. Sambutan. Ngoten nggih. Yono, los. Oke. Bebas berkarya. Yo. Weh, Met. Itu. Aku ora ngerti nikan iso kinyis, kimplah. Kayak butuh gule. Implah itu tuh gule. Baik, Bapak Ibu hadirin semuanya berbahagia. Lagi adik-adik bareng. Adik-adik dan adik-adik di sini yang juga bahagia. Langsung saja tak panggilin artis cantik yang sangat istimewa. Artis yang mempunyai tanggung jawab kepada keluarganya. Artis yang mempunyai tanggung jawab kepada saudaranya. Artis yang mempunyai panjang kaki 7 km. Wah. Dan artis mempunyai panjang tangan 5 meter. Siapa dia? Ya mesti sing sambar bledek ya. Kowe iki lho teko. Ayo disambut. Yo tak panggilin artis cantiknya Jawa Timur, Indonesia, Asik dan Kediri, cow. Yo sama-sama kita kasih plus yang beri untuk siapa lagi kalau bukan si cantik. Nini Pele. Suwen kowe yo. Niken salik lali ta kowe? Niken. Salidri. Kontindri. Soalnya saiki niken akeh. Yo, gono mana Niken. Saritem. Kita sambut Niken Salidri. Tegane klopo ijo. Artine Bejane suk yen duwe bojo. pantun nek. Met, piye Met? Apa kok takon aku? Iki lho enek Mbak Niken. Aku anane aku nggak menjauh. Kowe ngerti? Kenapa? Aku wis gak ngarah duk to. Kowe gak ngarah Aku bagaikan kodok merindukan bulan. Iya toh? Aja ngono kan, aku wis di bojoku. Wah, alah bagus. Kamu serius gak mau sama aku? Alah, serius apa? Kok sok
Fitnah ya, so goblok ya. Seta. Lah piye kita? Sing Menang. Galak men Mas Dok. Sampeyan ancen garangan cok ki rada galak anggere wong wedok. saking pundi niku? Dari Madiun. Berarti mau piye ki mau omonganmu? Gelem ora tenan Iku kono piye? Cemburu. Cemburu. Ngomong ya omong ngono lho sing. Alah, aku berbisik-bisik. ya ta, Tak tak padha omong. karo nyepele sampean Mas. Nyepele Iki jenenge. apa? Iki jenenge musuh dalam selimut Nek. iki. Nek nyun sewu nek kono mau ngejak duet apa dhewe terusno kuwi kurang tepat. Wah, Terus tepatnya apa? Tepatnya ngene, lho. Ahai. alah. Ancen siluman ketunggeng cok iki trek tanduk rese trek. A minor Mas. Waduh. Lho Mas Kok sampean. ya gerah A minor barang. Sampeyan iki wong lanang iki kudune bres karo ngono wis ora kena. Ya jaban koyo ngomong. Iki jenenge combe to Seng. Ora ngerti keadaan piye kuwi sing ditenteni sapa. Meneng. Sing delok ki lho ngenteni iki karo kene. Lah kok malah garangan Apa iki saknyatane tresnaku ya amung kowe wong ayu sing ana ati. Bajingan. Kok adur perang. Aku wae ora wani. Mas sabar wae ora wani ngono kuwi lho. Sabar Mas, Mas sabar. Aku wae ora wani. Sabar, sabar. Mas sabar. Bocah lono, Dok. Mas Bocah sabar. lono, Dok. Pak Bupati. Piye to? Gagal nek diatet-atet. Lah timbang. Kowe kurang ajar. Lah timbang terjadi perselisihan. Aja terlalu ngono. Kowe ora ngerti rasane Mas Akbar. Apa? Kaya gendong gabus, enting. Mangano. Enting ora kaprah. Awake iki lho kok. Cing. Ya ta? Iya. Lagi ngono wae iki wis iki aku apa ta ya? Tujuanku Piye? siji. Piye? Membuka mata. Buka mata piye? Biar mempertimbangkan lagi Kok iso? bahwasanya di bojo seniman tur meneh sinden larise kaya ngene iki abot sanggal ngono lho bar. Lah kok ngomong anu kurang ajar. Iki yo Sabar, sabar Mas. Weh. Weh ya ampun, kuwi tisu apa wong to, Jan? Keleyang. ora rasane kok. Kaya tisu basah. Lah yo pikirin neh lho, Nduk ya. Pikirin neh. Kok apa meneh nek sing apa meneh becek apa buah? Heeh. Iya ta? Heeh. Sampai nang gone wong duwe gawe. Iya. Engko ora nek ajine. Kok iso ora ngajine? Lah piye? Sepeda motor sapa ki? Parkir. Kula, Pak. Lho, lah kok kuruwi sapa? Oh, kurang ajar. Sabar, Mas. Jojok keris. Sabar kok. Kiai pulang pergi wis. Sabar wanine karo cacili ya. Kok Ya. kowe tuwek kok cilik kondi kok iso. Ngejak poli e. Ayo. Ora apa-apa blangkone kono remu awis to Mas. Aja. Jajal terusno kaya Ora apa? guyon-guyon. Wis aku tak ngerah-ngerah kene. Duh rene Ngene lho. Mas iki hanya anu ya, fiktif belaka. Fiktif belaka. Oga kenyataan. Siap. Misalnya sampean dadi Mas Akbar. Terus mesra karo Mbak Niken. Oke. Mamane bayangno dadi aku. Oke. Iki apa kayak ngene-ngene barang. Wes meneng ngono. Wis to rasa gila. Anggapan aku Akbar. Kamu jadi Mas Akbar. Tapi Anggapan- Mas Akbarku tinggi. Ya Lah ini cetek kok. Wih anu kowe. Pertama kali Akbar saya pas diabetes. cuma coba-coba. Kowe kaya jamu tetes e. Ngarep roman kok ya. Roman, sampean dadi Mas Akbar. Tuh, aku kependekan jarene Niken. Oh, Iya, kamu kependekan. enggak masalah. Kamu itu laki-laki punya banyak akal. Yo, siap. Ya ngene dong. Oh, pengen tak dhuwur. Nggih no. Kerja sama. Masuk. Wong ayu tresnamu keweri. Tresno kok keweri. Dodok iso tenanan iki sih. Kandhane aku mung digendong ya ngono kok. Iso bocah iki sesuk aku kok malah wedi. Kok nang kowe. Joh. Aku mambu aku layan. Lah, nyapa? Persneleng kuat mbok ngene-ngene. Kuwi ora prosneleng ya, Le. Kuwi sing jenenge nil korek ya kuwi. Persnel. Kok prosneleng piye to? Wong ayu. Kele Mas Dodok. Wong ayu. Sak pira, Mas? Sak meter.
sawang dijak kaya apa? Wong ayu tresnamu kinaraya tamba susastra ning batenku. Wong bakal santap Wong bagus ora ngempet. timu. Ya nek sinden apa dipangan tekek. Tresnaku tulus rening kalebu senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal serna. Kentolku kok kopong ta rasane? Maune gak ngene. Apa-apa wis kopong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, ngeterkan paket, Pak. Iki ganggu setan sok iki. Paket dari mana, Dek? Ladalah. Lazada. Lazada kok iso. Darene lo tanggapan kok iso. Aku kowe dadi anu tuanku. Aku dadi jaran. Lah kok en. Rekoso. Jaran kok kayak babi. Lho. Nikan ya ampun nikan kalau ngomong suka bener deh. Oh, kekerasan dalam rumah babi. Kayak babi. Kamu tahu nggak? Kayak babi pink. Kamu tahu pakai enggak? Iya. Wis plek iki. Kowe ora babi ora? Gak ero. Suarane piye, Bab? Suara. Ya kuwi lho. Ya kuwi. Nah, kowe terus alasan dadi apa-apa tau pajak ya bebas ya ta. Bebas pajak bebas ora ketilang polisi tapi babi. Ora apa-apa penting selamat. Tapi kan babi kan nggak gampang dibeleh. Lho. Iya, lha nek wong dem-dem kuwi. Ora enek ngene kok yo. Babi yang tekno iki. Ora niki ngaturin apa Mas? Mas anu. Timbangan. Woi, Mardika mawon. Oh, merdeka napa niki Apakah datoke? ada permintaan Belum Kang ada. Mas Belum Raden, ada. Mas Akbar, Panggilan Syah panggilan Alam. sayang Kang Mas Belum ada. Raden. Bebas mawon, Dik. Lah nek Sing aku lho, musik ya kena. nyun sewu Mas. Pripun? Lek kula panggilan sayang mbek bojoku ya Umi karo Abi. Loh, gayane. Lah kowe apa panggilan mbek bojoku? Siti Badok kaya arang-arang kaya Umi Abi. Lah kowe panggilan sayangmu apa? Ya kare aku toh. Lah nek mbek bojomu piye kowe? Aku biasa rene berat aku. Kowe ngono kuwi jenenge budi sewe enggak boleh. Menjatuhkan bojo Lah dhewe. emang kalau yang bagus apa? Apa yo yang ngono kuwi. Terus Jawaban. Yang dalam sayang. rungokno Mek, rungokno. Sayangku. Astagfirullahaladzim. Aku wis kudu nyipok iki rasane. Masa tulungi kene. Kita kelainan ke Sayang. Lah iya Mas. Ayo cium sayang. Iki apa to? Wis sak paten iki tenan. Aku malah geri. Mas Akbar tadi tuh aku tuh hampir dicium sama komet loh Mas. Siapa kamu? Dicium apamu? Asuk Dia mau dicium pipiku. Bres Mas kalau bocah. Anu Mbak, anu. Masa aku dipegang tanganku gini-gini terus aku mau dicium gitu. Dicium-cium gini. Heeh. Loh, Mas sama dede ngene. Apa? Cengki kowe Mas. Sampe mau di piye, Dik? Dicium-cium gini. Gini. Heeh. Alah kono dhewe ngedek kae kok. Alon-alon jembar le. Ya wis suwe nek sing ciut meja biliar. Ya ora. Betul. Lho kowe betul kowe jane sing Lah ya kuno. bolone sapa to? Aku boleh dewa. Baldo. Ayo mau menghancurkan apa Dik Nike? Menghancurkan. Menghancurkan. Memang cinta itu Apa ya? Ah bebas nek jenengan Bebas. nyanyi, wow wis jan. sampean anggere nyanyi wah piye mriki pun seneng sangat pokoke. Nggih. Oke kalau gitu. Monggo. Napa Mas? Lintang Asmara. Lintang Terus Asmara. ada lagi? Apa neh? Sampun niku mawon. Lintang Asmara niki mawon. Lamunan. Ah menika. Engkang ajeng nyun sewu ngersake napa Bapak? Suara terbanyak. Monggo. Lamunan. Nah, suara terbanyak langsung judi. Iya. Judi piye to kok judi gitu. Wis ngawur. Aku mbayangno Monggo, niken Mas. salindri nyanyi. Lamunan ya. Nggih. Judi. Mas Markaban. Wis lho. Iki sing pengendange iki ora sapa ya jenenge? Subeki. Apa gak mantan bojone Mbak Nela kae ya udu kok ya. Oke Cak Sotik iki anu kawe kok iki. Dudu wong kuwi Sukri kok. Apa lagu sing terbaru kuwi? Oke. Iya.
bareng bersama Asta Beratanya Indonesia. Wasai. Ayo Cak Dodo. Goyang kembali tipis-tipis bro. Sing duwe ayune sak Indonesia so. Niken Salidri. Emerine loro. Emerine. Mawayang muing pikirku, hai wabakan tresnamu, dosa sayangku, bukan dadi lamunan. Sampun jekar saking sasana pawiwahan sirat mojo temanten kekalih. Kita jadi mantan mas, cepet mas. Ayo MC. Ayo. Sampun kawis tinggal Iki. temanten putri ingkang Ayu Sulistion Warni. Wah, iki. Temanten kakung sajaipun kadosta carang ingkang Ngenyek. Padake carang aku. mesti kuru ngono to. Heeh. Kados Raden Janaka. Janaka. Kanthi pangajak mugi temanten sarimbit dadi Kok temanten. benek musik to? Lah piye dikei asil oleh apa piye? Mosok manten asul oleh lho. Lah pantesen apa? Anu musik no. Heeh, musik. Indo Nganten koclok. Nganten kok pindho Ayo. Ayo maka anu nung ning nung ning. Wah, iki. ya. Ada di anu. Tuwa aja sithik-sithik sedengan Mas. Oke, baik saudara kesemuanya. Anu mike apa? Mike salah. Cek niki miki kleru Mas. Kleru. Oke. Saudaraku. Kleru. Anu nyuwun sewu ketinggalan niki MC sing nate kesantet niku lho. Tak tapuk tenan mik penak Ya, ya, kok ngono, suaramu mbok cilik-cilikno. Kasih aplaus yang meriah untuk artis kita. Ada Cak Dodo untuk Anda. Akhirnya ngesakno wong-wong. Sik tau lah kok mblunus nek popone Lah Mas. lah piye to pesenmu Lah, piye? piye? Ya kayak musik sithik-sithik mah modit men sampean. Oh kendang. Kendang. Oke kok kono. Cak Dodo. Kita sambut ada Cak Dodo untuk Anda. Duten ketek gendut. Ketek gendut. Ketek gendut. Ketek. Kendangnya nyemoni. Ketek. Lho karo mlili, karo mlili. Men ngece wong Mas. Ngelokne ketek karo mlili ya ada. Bintang tamu kok bondo ketek genduten. Sing genah to Lah Mas. nggih to, napa pantes to ngene iki ketek? Ya. Lah apa? King, Lah apa? King Kong no. Ketek amene gak ngentekno wit. King Kong ngebleki kowe kuwi. Nesu. Ora Dire nesu lelaki lho. penghibur. Weh. Gak lenes. Gak Kira aku lenes. laki-laki apakah penghibur bisa. Niken guyu. Neng guyu ketok. Mbak Niken luar biasa matane. Iki lho. Oh lah niki to. Aku ya kayak tepung. Kowe lagi ngerti tepung kanji lagi kenal. Ayo. Ayo Mas. Yuk. Kita sambut. Iki lho wonge. Ayo. Genduten. Tak gendut. Keman. Huh. Tangane Mas. Huh. Aku mbok jak. Wis rungono. Oh enggak. Satu lagu buat Anda dari Timur Tengah. Timur Tengah kok. Olai. Arab. Bapak-bapak ibu-ibu ingkang dereng nate ngertos gajah dirawe. Lah. Lah niki. Gajah dirawe apa enek to piye kok sek-sekan. Wong gajah iki kulite kandel mosok-mosok gatelen apa ana to, Sok? Ngono nek nesu. Lah kowe yo ngono kok, Sok. Ngono ki menghibur biasa. Aja ngono. Itu nyanda kantor kecamatan kok. Ayo. Kudu tak rames saya rasane kok, Sok. Wedok mau. Lewat. Ayo Mas. Dung tak dung. Ayo. Hek. Aku melok to sak Dik. Kowe aja ganggu. Oh, melok sak Dik. Wala al intali kinta intali inta wa inta. Apa ya? Wala al intali kinta inta wa anta. Alah, piye? Likinta. Wala al intali kinta Kurane inta lho Mas. wa Ya, inta. ora apa kurane. Likinta. Wala al. Pangapunten ingkang kathah Pak Bupati, ngapunten ingkang ya Kita Allah. kleru nggawa dagelan kita ya. Masalah Bisa ning Bojonegoro FYP teko nganjuk adu-adu kok trimo. Lah kowe apa iso kok geget.
Natap tenan iki ngawur. Natap tenan ya. Aku dino ki maksimal kok. Maksimal ning sana. Orane wong loro ki maksimal. Lah apa iso nyanyi ngono kuwi? Mundil. Musik muntil. Musik. Yo. Kayak mau. Nah iki lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kayak Bang Roma. Spesial buat Anda semuanya. Walakinna dinna ginta laginta. Walakinna ginna dinta laginna. Ya apa tuh? Penak tenan atuh. Kowe ki ya padha sami mawon. Ya ora. Ya padha walake legit lagi. Tapi kan gerakanku ngene. Lah ngene tapi kan kata-katane Lah padha. timbang saiki sing rindu siapa? Rindu bojone uang. Aku iso nek kuwi. Wong rindu bojone wong kok padha bangga. Lah kudune digawe piye? Ya diles sing apik ngono. Contone. Rindu siapa? Rindu dengan dagelan. Loh, ngono kan. Mana terus nanggap akhirnya. Oh iya. Oke. Ini kan milik siapa? Ini kan milik Mas Akbar. Aku Kikuk barang iki lho. Ora aku tegese hari ini maksimal ngono. lah ya kaya Bener maksimal terus. Aku tenan kok ngerti sampean karo ya Allah, eling nom-nomanku biyen. alah kemiren we. Cek kemire nyapa to? Lah aduh no jangkauanmu ya aduh. Aduh piye? Lho Mas Akbar nika normal kok. Lho. Lah sampean iki manusia gak urut e. Lho. Iki ngece wong Mas. Ora Nek ngece. Mas Dodok ora normal. Kasunyatan. Kenyataane piye, Mas? Lho nek wong normal niku kepala, Gulu. awak, sikil. Sikil. Lah nek Mas Dodok? Lah niki bar kepala bablas awak gulune renek kok. Kudune nganggo gulu nggih pantes-pantesan. Mas, Eh? sampean nyawang tenanan, Mas. Lah iki gak gulu, Iki iki gak ketaran. ketara yo apa kok ketara lho ketara. Kaya pantes-pantesan tok. Pantes-pantesan wong ki yo Nek duwe gulu. gulu diceluk penak celun. Met to met. Dalem. Tuh, ya aku yo padha. Ora. Piye? Dok. Dalem. Lah kok awake kadut dok. Iso kowe muter ya. Iya, Dok. Dalem. Sepurane. Ya apa? Kakean gaji. Ya Wis kuwi omonganmu lho. sing cetha nyanyi ora pas lho. Nggih. Mbok yo iki enek bintang tamune. Pripun, Tim? Sing diantu-antu nggih niki. Nggih. Ngono. Mulane mbok yo dijengkarne. Nggih. Mboten napa-napa, Mas. Sambutan. Ngoten nggih. Jono, los. Oke. Bebas berkarya. Yo. Weh, Met. Aku ora ngerti nikan iso kinyis kimplah. Kaya butuh gule. Kiblah itu tuh gule. Baik, Bapak Ibu hadirin semuanya berbahagia. Lagi adik-adik bareng. Adik-adik dan adik-adik di sini yang juga bahagia. Langsung saja tak panggilin artis cantik yang sangat istimewa. Artis yang mempunyai tanggung jawab kepada keluarganya. Artis yang mempunyai tanggung jawab kepada saudaranya. Artis yang mempunyai panjang kaki 7 km. Wah. Dan artis mempunyai panjang tangan 5 meter. Siapa dia? Ya mesti sing sambar bledek kayaknya. Kowe iki lho teko. Ayo disambut. Ya tak panggilin artis cantiknya Jawa Timur, Indonesia, Asik dan Kediri, cow. Yo sama-sama kita kasih plus yang beri untuk siapa lagi kalau bukan si cantik. Nini Pele. Suwen we. Niken sali lali ta we. Niken. Salidri. Kontindri. Soalnya saiki niken akeh. Yo, gono malah Niken. Saritem. Kita sambut Niken Salidri. Tegane klopo ijo. Artine Bejane suk yen duwe bojo. pantun nek iki. Met, piye Met? Apa kok takon aku?
Iki lho enek Mbak Niken. Aku anane aku nggak menjauh. Kowe ngerti? Kenapa? Aku wis gak ngarah duk to. Kowe gak ngarah Aku bagaikan kodok merindukan bulan. Iya toh? Aja ngono kan, aku wis di bojo. Wah, alah, bagus. Kamu serius gak mau sama aku? Alah. Jere sapa? Kok sok fitnah ya, sok goblok ya. Sik to. Lah piye kita? Sing Menang. Galak men Mas Dok. Sampeyan ancen garangan cok iki rada galak anggere wong wedok. saking pundi niku? Dari Madiun. Berarti mau piye iki mau omonganmu? Gelem ora tenan, Yo kono piye? Cemburu. Oh. Cemburu. Ngomong ya omong ngono lho. Alah, aku berbisik-bisik. ya ta, tak padha omong karo nyepele sampean Mas. Nyepelke Iki jenenge. apa? Iki jenenge musuh dalam selimut Nek. iki. Nek nyen sewu nek kono mau ngejak duet apa dhewe terusno kuwi kurang tepat. Terus tepatnya apa? Tepatnya ngene, lho. Alah. Ancen siluman ketunggeng cok iki tere randok rese tere. A minor Mas. Waduh. Lho Mas Kok sampean. ya genah A minor barang. Sampeyan iki wong lanang iki kudune bres karo ngono wis ora kena. Ya jaban koyo ngono. Iki jenenge combe to sing. Ora ngerti keadaan piye kuwi sing ditenteni sapa. Meneng. Sing delok ki lho ngenteni iki karo kene. Lah kok malah garangan. Apa iki saknyatane tresnaku ya amung kowe wong ayu sing ana ati Bajingan. kok adur perang Aku wae ora wani. Mas sabar Aku wae ora wani ngono kuwi lho. sabar Mas sabar Aku wae ora wani. sabar Bocoran Dok. Mas Bocoran Dok. Pak Bupati piye to gagal nek diatet-atet lah timbang Kowe kurang ajar. lah timbang terjadi perselisihan ojo terlalu ngono kowe ora ngerti rasane Mas Akbar apa Kaya gendong gabus. Enting. mangano Enting ora kaprah. awake iki lho kok Cing. ya ta Iya. lagi ngono wae iki wis iki aku apa ta ya tujuanku siji Piye? membuka mata Buka mata piye? biar mempertimbangkan lagi Kok iso? bahwasanya di bojo seniman tur meneh sinden larise kaya ngene iki abot sanggan ngono lho bar Lah kok ngomong anu kurang ajar. iki yo sabar Mas weh weh ya ampun kuwi tisu apa wong to Jan keleyang ora rasane kok kaya tisu basah lah yo pikiren neh lho nduk ya pikiren neh kok apa meneh nek sing apa meneh becek apa buah iya ta sampai nang gone wong duwe gawe Iya. engko ora nek ajine Kok iso ora ajine? Lah piye sepeda motor sapa ki parkir kula Pak lho lah kok kuruwi sapa Oh kurang ajar. sabar Mas Jojok kres. sabar kok Kiai pulang pergi wis. sabar wanine karo cacili ya ya Kok kowe tuwek kok cilik kondi kok iso. ngejak poli e Ayo. Wes sopan. Ora apa-apa blangkone kono remu awis to Mas. aja Jajal terusno kaya ora apa? guyon-guyon Wis aku tak ngerah-ngerah kene. Duh rene Ngene lho. Mas iki hanya anu ya, fiktif belaka. Oga kenyataan. Siap. Misale sampean dadi Mas Akbar. Terus mesra karo Mbak Niken. oke Mamane bayangno dadi aku. Oke. Iki apa kayak ngene-ngene barang. Wes bene ngono. wis to rasa gila anggapan aku Akbar Kamu jadi Mas Akbar. Tapi Anggapan- Mas Akbarku tinggi. Ya Lah ini cetek kok. Wih anu kowe. pertama kali Akbar saya pas diabetes. Saya cuma coba-coba. Kowe kaya jamu tetes ngarep roman kok ya Roman, sampean dadi Mas Akbar. Tuh, aku kependekan jarene Niken. Oh. Iya, kamu kependekan. Enggak masalah. Kamu itu laki-laki punya banyak akal. Yo, siap. Ya ngene dong. Oh, pengen tak dhuwur. Nggih no. Kerja sama. Masuk. Wong ayu tresnamu keweri. Tresno kok keweri. Dodok iso tenanan iki piye? Kandhane aku mung digendong ya ngono kok. Iso bocah iki sesuk aku malah wedi. Kok nang kowe. Coh.
Aku mambu ulayan. Lah, nyapa persneleng kuat mbok ngene-ngene. Kuwi ora persneleng ya, Le. Kuwi sing jenenge nil korek ya kuwi. Persneleng. Persneleng piye to? Wong ayu. Kene Mas Dodo. Wong ayu. Sak pira, Mas? Sak meter. Disawang dijel kaya apa? Wong ayu tresnamu kinaraya tamba susastra ning batenku. Wong bakal santap narasatimu. Ya nek sinden apa dipangan tekek. Tresnaku tulus rening kalbu senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal serna. Kentalku kok kopong ta rasane. Maune gak ngene. Apa-apa wis kopong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, ngeterkan paket, Pak. Iki ganggu setan sok iki. Paket dari mana, Dek? Lah dalah. Lazada. Lazada kok iso. Darene lo tanggapan kok iso. Aku kowe dadi anu tuanku. Aku dadi jaran. Lah kok Rekoso. Jaran kok kayak babi. Lho. Nikan ya ampun nikan kalau ngomong suka bener deh. Oh. Kekerasan dalam rumah babi. Kayak babi. Kamu tahu nggak? Kayak babi pink. Kamu tahu pakai enggak? Iya. Wis plek iki. Kowe ora babi ora? Gak ora. Suarane piye, Babi? Suara. Lah kuwi lho. Ya kuwi. Kowe terus alasan dadi apa-apa to pajak ya bebas ya ta. Bebas pajak bebas ora ketilang polisi tapi babi. Ora apa-apa penting selamat. Tapi kan babi kan nggak gampang dibeleh. Lho. Piye? Lah nek wong dem-dem kuwi. Ora enek ngene kok yo. Babi yang tekno iki. Ora niki ngaturin apa Mas? Mas anu. Timbangan. Woi, Mardika mawon. Oh, merdeka napa niki Apakah datoke? ada permintaan Belum ada. Kang Mas Belum Raden, ada. Mas Akbar, Panggilan Syah panggilan Alam. sayang Kang Mas Belum ada. Raden. Bebas mawon, Dik. Lah nek Sing aku lho musik ya kene. nyun sewu Mas. Pripun? Lek kula panggilan sayang mbek bojoku ya Umi karo Abi. Lho, gayane. Lah kowe apa panggilan mbek bojomu? Sing dibadhok kaya arang-arang kaya Umi Abi. Lah kowe panggilan sayangmu apa? Yo kare aku toh. Lah nek mbek bojomu piye kowe? Aku biasa rene berat ah. Kowe ngono kuwi jenenge budi sewe enggak boleh. Menjatuhkan bojo Lah, dhewe. emang kalau yang bagus apa? Apa yo yang ngono kuwi. Terus Jawaban. Yang Ya. dalam sayang. rungokno, Met, rungokno. Sayangku. Astagfirullahaladzim. Aku wis kudu nyipok iki rasane. Masa tulungi ken. Kita kelainan ke Sayang. Lah yo Mas. Ayo cium sayang. Iki apa to? Wis sak paten iki tenan. Aku malah geri. Mas Akbar tadi tuh aku tuh hampir dicium sama komet loh Mas. Siapa kamu? Dicium apamu? Masuk Mau dicium pipiku. Bres Mas kelo bocah. Anu Mbak, anu. Masa aku dipegang tanganku gini-gini terus aku mau dicium gitu. Dicium-cium gini. Heeh. Loh, Mas sama didit ngene. Apa? Cengki kowe Mas. Sampeyan mau di piye, Dik? Dicium-cium gini. Gini. Heeh, Alah kono gitu. dhewe yo ngedek ae kok. Alon-alon jembar le. Yo suwe nek sing ciut meja biliar. Ya ora. Betul. Lho kowe betul kowe jane sengkuni. Lah ya bolone sapa to? Aku boleh dewa. Baldo. Ayo mau menghaturkan apa Dik Niken? Menghancurkan. Menghancurkan. Memang cinta Apa ya? Ah bebas nek jenengan Bebas. sing nyanyi. Wo wis jan. sampean anggere nyanyi wah piyayi mriki pun seneng sanget pokoke. Nggih. Oke kalau gitu. Monggo. Napa Mas? Lintang Asmara. Lintang Terus asmara. ada lagi? Apa neh? Sampun niku mawon. Lintang Asmara niki mawon. Lamunan. Nah, menika. Kang Ajeng nyun sewu. Ngersake napa Bapak? Suara terbanyak. Lamunan. Monggo. Nah, suara terbanyak langsung judi. Iya. Judi piye to kok judi gitu. Iki ngawur. Aku mbayangno Monggo, niken Mas. Salindri nyanyi. Lamunan ya. Nggih. Judi. Mas Markaban.
Wis lho. Iki sing pengendange iki ora sapa ya jenenge? Coba ki. Apa gak mantan bojone Mbak Nela kae ya udu kok ya. Pokoke Cak Sotik iki anu kawe kok iki. Dudu wong kuwi Sukri kok.